Bapak Bupati Magelang wonten ing Kabupaten Kawasan Sawetawis saperlu kangge wilujengan. Dumateng para bapak saha para ibu kanthi pangucap bismillahirrahmanirrahim mugi kawula njaluk menapa ingkang dados kekajenganipun masyarakat khususipun masyarakat Kandangan. Nggih, Kandangan nggih terus nggih. Ambal warso ulang tahun kemerdekaan RI ingkang kaping 70 menika. Pramila boten kesupen dipun ngrujuki mugi-mugi sabibaripun dipun wilujengi menika mugi-mugi masyarakat wonten ing mriki sedaya tansah dinampung dening Pak Maha Kawasa, dinebihna saking syukur sakit, dinlakna wonten ing pandut, dinakerta wonten ing rejeki para bapak tani saha ibu tani dipun mugi-mugi kodal agen dipun tetanen sahingga wonten ing mriki dadosaken gemah ripah loh jinawi Allah amin. Ingkang angka kalih manunggal dekat di menika warga besar New Wilis Saputra. Pramila wonten ing dalem menika dipun ngrujuki ugi mugi-mugi sabibaripun kondur saking mriki caos panglipur dumateng panjenengan sami warga besar New Wilis Saputra kangge dipun ngayahi wajib tansah sinambung ingkang Maha Kawasa sehingga sapi berburuk saking meriki tansau laris tanggapan nipun Allah amin. Lan kaulah kinten akhir kalau matur betul kata-kata sahih tantut kaulah juruhi puji amin. Tuhan nipun Kulon panjenengan sami ikut sami-sami makempal beriki khusus pun masyarakat beriki sedaya mugi-mugi tansau selamat wilujeng rahayu selami laminya Allahumma amin. Amin. Sekuci parik pangeran sapi hampir sakti jawi asli Oh.